Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kaji kita hadis Arba'in Nawawiyah. Hadis nomor kali. Bismillahirrahmanirrahim. An Umar Aidon. Saking Pak Umar Aidon maneh. Hadis pertama teko Pak Umar, hadis iki ya teko Pak Umar Aidon maneh. Pak teko Pak Umar maneh iki hadise. Kala ngucap sapa? Pak Umar. Baina manahnu antarane utawi ingsun iku julusan lelungguan nek jalasa lungguh majelis nggon lungguh majelis permusyawaratan rakyat berarti nggon lungguh musyawarah julusan lelungguan inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo maca selawat cek mau wedhite lho. Terus data yamin ing sawijining dina Pak Umar radhiyallahu anhu cerita suatu hari nek biyen diceritani ing sawijining dina ana kancil nyolong timun. Data yaumin sawijining dina. Dadi Pak Umar cerita ing sawijining dina pas lelungguhan ing sandinge Rasulullah nalikane iku tala'a badru alaina. Apa tala'a? Metu muncul nek sering meletek tala metu alana ngatasi kita sapa rajulun nek nulis sapa kesuwen sampean tulisi fa sampean titik fa ditanono nek fa iku sapa tala amatu muncul alana kita sapa rajulun walanang sati dubayati siabi sati du banget bayati putih bayati siabi putih sandangane Syadi itu apa mah? Banget sawati sari sawati hajar aswad ireng sawati sari kang ireng rambuté ing sawijining dina nalikane iku aku lelungguhan beserta para sahabat sandinge Rasulullah. Terus muncul ana lanang, pakaiane putih, rambutnya ireng. Layura ora ditingali, tidak nampak alaihi ngatasi rajul. Apa? Kanofa, ben gak kedua kedawan nulis apa? Dimang layura ora ditingali alai atase rajun apa asarus safari labete lelungan iki gandengan nek asarul labe safari ya gak cocok nek sampean gandeng asarus safari labete lelungan
Dadi ana wong lanang muncul pakaiane putih, rambute ireng, tidak nampak bekase lelungan. Wala ya'rifuhu lan ora kenal hu ing rajul minna na ingsun kita sapa tulisan fa meneh akadun wong sawiji muncul wong lanang sing pakaiane putih bersih rambute ireng meles gak nampak bekase lelungan. Nek wong mari lunga kan ana bekas-bekase ambo iku keringet, ambo iku wajahe rada semrawut. Lah iku gak ana bekase lelungan. Terus gak ana sing kenal sapa iki cak. Wong ndi iki kok gak tau kenal aku. Hatta jalasa. Apa jalasa? Lungguh ilan nabi mar nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari ngono terus lungguh ning ngarepe nabi. Fas nada mongko nyendenake ngerti ndena nempukno rukbataihi dengkul lorone rajul ila rukbataihi maring dengkule nabi dengkul lorone nabi. Ayo ana wong lanang muncul pakaiane putih, rambute ireng. Gak ana bekase mari lelungan. Mara teka lungguh ning ngarepe Nabi dengkule wong lanang mah ditempukno karo dengkule Nabi wa wadaa lan nyele sapa rajul kafaye pepei rajul ala fakhidaihi ing atase pupu lorone Nabi. Berarti lungguhe apa? Lungguhe sila. Ngerti lungguh sila? Tahu lungguhe dalang? Gak tau delok dalang. Iku sila. Dengkule sing teka mah karo dengkule Nabi tempuk. Wis sambayana. Sampe nek wiritan gawe sendeku apa sila, apa jengkeng, apa ndodok, apa ngelempo, apa tempo. Lungguh iku ana dhewe-dhewe jenenge. Apa lungguh jigrang? Ora lungguh jigrang. Ndek warung biasa lungguh jigrang. Terus ndi mau? Dadi teka-teka lemara lungguh ning ngarepe Nabi dengkule ditempukno. Lah, sahabat juga ana sing kenal. Sopo iki? Klambine putih, rambute ireng. Terus dengkule ditempukno karo dengkule Nabi. Terus tangane nemplek nyekel pupune Nabi. Wa qala lan ngucap sapa rajul, ya Muhammad. Muhammad. Iki wong anyaran teko-teko kok mara takon, Muhammad. Ora sopan blas. Kok ana sing kenal. Sopo iki mara teko kok takon ya Muhammad. Lah sahabat kan takone ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Lagi nyeluk jeneng langsung ya Muhammad, hemat. Akhbirni ngabarana sira ing ingsun. Asal kata khabara kabar. Dadi bahasa Arab, dadi bahasa Indonesia, dadi kabar.
Ahbirni ngabarana sira ing ingsun anil Islam saking Islam. Ku ya adabe wong golek ilmu. Pakaiane rapi, rambute rapi. Dadi ora kok pakaiane seadanya. Iku nek wong golek ilmu. Lah perlu ya wudu dhilik. Wis wudu iki mang. Ta wis batal. Guru batal. Jadi kondisine bersih jiwa raga. Dadi ragane ya resik, gak ngemu hadas, gak nemu najis. Lah terus takon ya Muhammad, ahbirni anil Islam Muhammad. Terangno tentang Islam. Faqala mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Islamu anta syahada alla ilaha illa wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima shalah wa tu'ti zakah wa tasumu Ramadan wa tahujjal baita ini stata'ta ilaihi sabila. Wis apal? Apalno. Al-Islamu utawi Islam iku antas hada yen to nyekseni sira Al-Islamu utawi Islam iku mbok tulis iku kesuwen tulisan kha khobar jenenge nek fa'il apa nek kha Al-Islamu utawi Islam tulisan mim muftada utawi iku berarti khobar nggih kha Al-Islamu utawi Islam iku antasyada yen to nyekseni sira alla ilaha illallah alla ilaha yen ora ana sesembahan illallah kejaba Allah. Apa sih cak Islam iku? Dijawab karo Nabi, yen ta sampeyan nyekseni Allah ora ana pangeran kejaba Allah. Wa anna Muhammadan lan yen to nyekseni sira anna Muhammadan sak temene Muhammad iku jawab apa tulisane kha mbok tulis iku ya kesawen men lah apa masih gak mbok tulis ya iso wis seru ciri-cirine mari ngene mesti ana iku mari utahe mesti ana iku sak temene ya mesti ana iku wa anna Muhammadan sak temene Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Nek sampean bersaksi bahwa gak ana pangeran kejaba Allah tok sing berhak disembah lan sampean bersaksi Nabi Muhammad iku Rasulullah wa tuqima lan negake sira salata ing salat wis salat pirang rakaat sawa dina sawengi kata iku pira pira 17 iku lak sing wajib tok iku sunah pira kata kuatah tok ae ya paling enggak ya 40 rakaat lah sedina sewengi iku sanggup insyaallah dadi sing pira sing wajib 17 qabliyah ba'diyah 12 pira
17 tambah 12. 17 ditambah 12. 29. Tahajud 11 piro? Ayo 40, Cak. Isa. Engko saulan tok Ramadan tok. Saulan Ramadan iku pelatihan. Mosok seminggu pisan, malam minggu tok. Iku pelatihan, prakteknya setiap hari. Sampai kapan? Sampai pol matine dewi, gak ada pondok tok, gak ada omah tok. Engko kerja ya tetep isa usahakno. Terus ndi mau? Watuki mas negakna salat, watu tizaka lan nekakna sira zakat ing zakat. Ro zakate pira? Oh. Lewis oleh pira sak nisab keluarkan 2,5%. Lah nek guru sampai nisab ya apa? Infak sedekah. Lah infak ya gak ana ketentuan. Gini surat Al-Baqarah ayat kedua ya apa itu? Wa yunfikuna Duh. Wa yuqimuna sholata wa yunfikuna mimma razaqnakum wa mimma razaqnahum sebagian dari rezeki diinfakkan. Sebagian itu sak piro? Sebagian besar apa sebagian kecil? Apa sebagian? Sebagian itu pirang persen? 1. Lah sing wajib kan 2,5%. Iku ngenteni nisab. Nisabe piro? 85 gram emas. Lah sampean duwe dhuwit senilai 85 gram dikeluarkan 2,5%. Iku zakat. Lah nek zakate pertanian pira? Piye terek wis plastal lu adakno. Iso 5% sampai 10% menyesuaikan karo apa? Situasi, kondisi, toleransi. Dadi nek pertanian iku mau biaya akeh. Ya pira? 5%. Bahkan bisa hanya 2,5%. Nek iku mah nilainya perdagangan. Zakat perdagangan. Terus watasu malan poso sira Ramadana ing poso iki mah. Bae gak poso. Lah apa gak poso? Halangan. Iya lek wong wedok. Prei. Terus watahu jalan haji sira al baita ing bait. Ini statok ta lamun mampu sira nek mampu budal haji ilahi maring bait apa nih ditana nang niku sabilan dalane lek mampu dalane
Duwe akeh tapi posisine perang, gak iso budal. Posisine sehat, duwe gak cukup ya gak iso budal. Baita ing apa bait? Bait iku omah. Maksudnya bait tuwa, omahe dendi. Ka'bah. Ini statok ta lek mampu, gak mampu ya wis. Ya kepingin ya kan. Saiki daftar ya ngenteni 26 tahun baru berangkat. Dadi ngono iku. Terus kala ngucap sapa rajul sedakta bener sira. Ndok piye sire wong takon dijawab kok jawabane bener. Mulane wong memberikan ilmu iku gak mesti melalui ceramah. Kadang-kadang melalui pertanyaan. Ngono. Dadi ngono iku. Dadi wong lanang ki mentakon supaya sing krungu iku paham. Ben melok paham. Mulane lek arek gak ngerti gurune goblok apa mosok 4 kali 4 takon murite. Padahal maksudnya apa? Ngetes. Mulane pertanyaan iki ana 5. Tahu ro sampean? Karo. Pertanyaan krono gak ru. Pertanyaan ngetes. Pertanyaan banding, banting. Lho ana wong takon tapi banting. Sing terakhir pertanyaan kanggo apa istilah itu? Guyon, hiburan. Pertanyaan garu. Misalnya sampean goleki omahe Pak Lim. Pundi nggih griyane Pak Lim? Iku takon mergo gak eru. Kedua pertanyaan ngetes. Guru takon nang murid 4 kali 4 piro? Ayo mosok gurune goblok takon nang muride. Ha iku jenenge tujuane ngetes. Banding. Sampeyan takon Pak Lim hukume poso-poso ngambung wong wedok iku ya napa? Oh gak apa-apa, lek bojone Dewi. Pokoke gak sampe nafsu. Terus sampean takon karo Pak Tarom, hukume tiyang jaler ngambung bojone iku ya napa? Oh ngene bandingno pertanyaan apa? Jawabane Pak Lim karo Pak Tarom. Lah sing keempat pertanyaan banting. Tujuannya menghinakan. Tak takonan ngene iso jawab. Jadi tujuannya untuk menghinakan. Sing terakhir takon tapi hiburan. Ngerti? Karo. Saman ro apa sing dipe tambah teles? Lek sarung dipe kan tambah garing. Lek iki dipe tambah teles. Mosok banyu dipe. Ha iku jenenge pertanyaan kanggo hiburan apa? Ro. Apa? Deh. Karo. Gak tau ro sampean. Dipe tambah teles. Menungso. Walah keringetan. Lah, tipe tambah teles keringetan. Iku jadi pertanyaan tapi hiburan ngono lho. Diketok tambah dukur apa? Celana. Cak iki lho kopine, malah munggah. Iki lho jajane. Ro. Wong ngeduk sumur.
Lek diceluk tambah munggah. Lah iku jenenge pertanyaan tapi hiburan. Nek wong Jawa istilahnya cangkriman. Ngono lho. Dadi pertanyaan iku model ana 5. Lah iki pertanyaan apa kanggo ngetes pertanyaane malaikat nanggone Nabi Muhammad. Weh ya, Islam sih. Weh, sampai di sini ada pertanyaan. Bagaimana keliwatan? Mene gantian maca ya. Wis gak usah ngenteni gurune. Sampeyan gantian maca sapa sing maknane keliwatan kuwi iso saling melengkapi, yuk. Sadidu apa mang? Banget. Sawadi ireng. Hajar aswad matui sawadi kang banget irenge. Terus yang lain? Sodakta. Sodako apa? Sodako Siddiqun, Siddiq jujur. Sadaqta dhamir anta. Sadaqta bener sampean. Ya, sadaqta bener sampean. Apa rubataihi? Hi rujuke nang ndi? Nabi. Iya. Dengkule rajul. Yang lain? Wadoa apa wadoa? Nyeleh meletakkan. Dene dengkule ditempukno, tangane dicekelno nang gone pupune Nabi. Wis. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Orang tua Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu a'udzu bika bi ni'matika 'alayya wa a'udzu bi dhanbi antivirus. A'udzu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada.
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.